yo akeh yo wong kene iki. Kali Dawir iki yo ST pancen akeh tenan to. Duwe men ngono ya. Kok nek wong-wong ini paling wis ra ngurus ya, aku dilokne wong wis ra ngurus ngene iki. Lho model koyo pasukan jihad to iki. Tenan to delokan koyo ngene lho, poh. Kayak mak-mak iki rusa-rusa iki paling sing ngembruk-ngembrukne pager pondok ya iki tersangkane. Rusa-rusa lho ngene kok yo manut ditata-tata tertib koyo ngene lho, poh. Manut Pak Lurah niki apik tenan iki tatanane. Kayak nyapo peces ning kono kabeh koyo menteri perhubungan e model. Duh, peces. Alhamdulillah garangan-garangane Kali Dawir yo bodho tobat yo. Wis titik-titik ngono rada tobat ngono cah, aku yo mblenger nek panggah bedhi ae. Kali niki saderenge kula lanjut ngaji, kula kali titip niki nganu Pak Camat, Pak Lurah ngapunten. Mumpung niki hawane puenak, kula kali matur. Dados beberapa hari ini kan niku wau yo ngenahne tentang bahasa klarifikasi napa-napa ngoten niku nggih to. Kadang niku kan muncul isu-isu yang mengerikan. Oh, ngundang Gus Ikdam iku semene ngoten to nate mireng niku mboten leres. Terus kula niku tidak pernah kerjasama bersama vendor utawa EO ngono mboten nate kula niku. Dadi kula niku pokok nek acara sir kok undang undangan wis urusana aku tok engko sir tambah hadroh yo dijadwalne karo hadroh. Mari iki pokok cah hadroh njan openi pokok ora keluwen ngoten lho. Pokok mulih yo iso wis ngoten tok mboten nate. Kok enek uang muni ngundang Gus Ikdam semene niku hoak pun sinten mawon. Terus nopo kok gara-gara ini jenengan kena ngoten niku memaksa jadwal. Nek kula wis ngumumne jadwal sampai Maret 2025 Gus Ikdam pun penuh niku ora usah golek-golek jadwal mengke kena makelar. Laras paham nek Gus Ikdam wis ngumumne ning YouTube ning dinti sampai 2020 Maret kula niku pun penuh dan ini saya tutup nanti penjadwalan dibuka lagi awal tahun 2025. Kok jenengan panggah makso yakin 100% mengke mesti kena makelar wes tak golek ini jadwal pokok ngene. Bahkan kula beberapa waktu nggih kaget Gus Ikdam iki paketan semene pirang atus juta masya Allah kula niku nebak dodo ya Allah pomo semono tenan dang sugih aku. Lha nggih mboten ate mboten enten istilah paketan dadi ngeten niki kaya jenengan kok butuh sone Pak Kompak hubungono dhewe butuh rejinge sapa hubungono dhewe ngoten lho nggih butuh syutinge ST mau iki ST udah sing nyuting ST Entertainment niki enek dhewe hubungono berarti terus engko jenengan gabung kula niku sing paling longso ngeten karo panitia dihitung kabeh iki seolah-olah aku yo entuk badi koson entuk badi kopo poh Gus Ikdam paketan semene longso kula masyaallah kula niku selawase urip mboten nate gawe rego pengajian ngoten nggih ngaji niki mboten kula niati golek duit pun wong kula niku bolak-balik nyen takok panitia ngendi-endi kadang lali yo ora apa ora nggawani apa ngene lali aku yo ora tau mikir cethuk yo meneng ae kula enggak ngurus nggih niku biasa saestu. Terus kaya kula muni kadang bahasa pantese niku aja ditafsiri terus kula niku kudu njaluk kudu napa mboten lho tenanan saestu niku kula pokok acara ngeten iki gayeng nih masyaallah ruwong sakmene mbane ya Allah iki wong apik kabeh ya Allah kembang api mek sitok ceplik ngene apa iki pasti kok ora enek terusane ngono lho ceplik closingan opo piye iki karepe lha nggih alhamdulillah dadi ngoten nggih Bu nggih bahkan kaya wawe enjing kula niku nembe dugi tentang tangki kula nikane tangki kula dadi poke dinteni ngono wis dinteni jam 11 mang sing ngaduran asdak iki mang karo Bro Fajar emang kendra pentri nggih kula teko sing teko ya wong 40 ngono ya aku ya teko kula niku pokok awakku waras sehat terus nek nata niku kula ora didol kadang iki kula didol dadi didol iki aku nggih foto-foto wis dijiar karo panitia wis biyene ngono wis penting kok rame acarane lha niki aja ngono kuwi nggih kula awake ringkih kula niku nggih eman-eman jek enom anakku jek sitok nggih ning Mila pengen anak wedok gitu ya lha iki kan yo kudu lembur to niku nggih to yai oh kudu lembur nek cah mburi iki wong duwe yange ora. Wah.
Bon jajal. Iki terus salah teko iki, Gendus. Nyapa apa diundang, Gendus? Oh, sikul. Ya wis, niki jajal apa nganu sik wawancarai sik iki wong-wong ngono jajal. Nggih, Pak, nganu Mbak Ijo, monggo Mbak Ijo, mboten ono apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asmo? Ria. Mbak Ria yuswa pinten? 33. Oh, ya sak dhuwurku. Nggih. Niku wau 70 sing mbae wau wis ra ngerti jadwale. 33. Sampun simak? Sampun. Oh, nggih. Putra pinten? Bu Ria. Tunggal. Ngajengi niku. Nggih. Dalemipun pundi panjenengan, Bu Ria? Panggungune Pucang Laban. Wah. Niku napa dhuure Lok Songo nika? Nggih, sakilene, Gus. Medale Kalidawir mriku. Oh, mboten medal Lok Songo mboten. Mboten. Oh, tanggone to iki. Nganu bidal kalih yugane mawon, Bu Ria? Niki kalih rombongan saking. Titih napa ngoten niku? Montor, Gus. Sering nganu ngeten iki. Sering sanget, selalu hadir. Teng nek teng Jawi tok. Teng pusat pun sering. Masya Allah, alhamdulillah. Gus, diuntungane nggih dateng putra kula kalian rencangi benjing badhe mondok teng almanan Kiai Nasuki. Oh nggih, ngapal Quran. Nggih. Nggih, alhamdulillah punakan kula teng mriko. Nggih. Alhamdulillah. Diuntungane nggih, Gus. Amin, mugi-mugi minas solihin sedaya. Amin. Nggih. Mugi-mugi lancar ilmu dan manfaat barokah. Amin. Putra kali? Setunggal. Oh, lah mungkin pripun nek anake mondok? Sepi. Ning omah karo bojone tok. Masya Allah, alhamdulillah. Nggih. Nek jenengan ngoten niku motivasine napa, Bu Ria? Sering majelisan sing didepeni apa nek ngoten niku? Nggih, duwit-duwit. Hehe. Napa nih, Bu? Nggih, remen kali jenengan, kali pengausani, padus baroka, kersani barokahipun niku benjing teng yoga kulo, dados putra ingkang soleh, ngoten Gus. Nggih, amin. Kelas 1 SMP toh? Mboten, niki tasik badhe, nembe daftar teng almanan. Badhe kelas piro berarti ya? Badhe kelas setunggal, niki kelas 6 MI. Istimewa jos. Oh kuwi lho bocah mboneh ora kaya cacah ngono model. Amin. Beda kuwi, beda pisan. Kualitasnya siji tapi pun jos kok Bu Ria. Amin, pantungane nggih Gus. Dungane terus pokok nyiran yo mujadah. Engko nek mari ngaji karo awake dhewe ngene iki dungane Fatihah terus. Nggih. Niki enten sedekah dari pemerintah Kabupaten Tulungagung Kecamatan Kalidawir Desa Dumasan Mbah Lurah nggih. Terus enten JP Jurne apa niki? Uang ya scrap Devia. Nggih syarat jenengan cek nom, nggih syarat selawatan sing apal napa? Mboten Gus, mengke kula malah dados guyon. Lah apa ngono lho, nggih syarat. Sing apal napa? Sing apal nggih selawat Jibril. Liyane kuwi apa ya? Kok nyapa ya? Push up kok kira TNI yo piye ngawut dhewe iki. Kok kira banser lho kuwi. Nggih pun ngoten mawon Mbak Ria, ngapunten ingkang kathah. Nggih, matur suwun sanget nggih, Gus. Nggih, sami-sami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, wis lengkap pisan alhamdulillah.